Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kados pundi kabaripun para siswa? Alhamdulillah sae, Bu. Nggih, alhamdulillah. Dinten menika saderengipun dipun wiwiti pasinaonanipun, sumangga salah setunggalipun siswa saged mimpin dedonga. Kula, Bu, Nggih, sumangga Mbak Dia. nggih saderengipun pasinaon dinten menika dipun wiwiti, sumangga ditunggu rumiyin. Ditunggu kawitan. Ditunggu paripurna. Dinten menika kita badhe sinau babagan unggah-ungguh basa Jawi nggih. Nggih, Bu. Nggih, kalau ini kita sampun sinau babagan cariyos pengalaman. Samenika kita ngajeng wonten ing topik utawi materi sanesipun. Nggih, para siswa, dinten menika kita badhe sinau babagan unggah-ungguh basa Jawi migunakaken model pasinaonan tuker pasangan nggih. Sampun sami mangertos? Nggih, samangke kita sareng-sareng sinau babagan menika nggih. Nggih. Saderengipun Ibu badhe miwiti kanthi materi rumiyin. Namung saderengipun kita mlebet wonten ing materi, Ibu wonten satunggalipun filosofi. Menika saged dipun tingali wonten ing ajeng menika urip iku urup. Wonten ingkang mangertos atasipun menapa? Menawi wonten ing basa Indonesia, urip iku urup tegesipun hidup itu menyala. Nggih, dados kita minangka tiyang Jawi menika nggadhahi salah satunggalipun filosofi Jawi inggih menika urip iku urup. Tegesipun kita minangka manungsa ingkang lair wonten ing donya menika kedah paring manfaat mupangat dhateng tiyang sanes nggih. Dados menapa kok Ibu janreaken wonten ngajeng menika saderengipun lebet materi, kula suwun para siswa menika saged dados siswa ingkang mumpangati. Pasinaon menika ugi saged mumpangati dhateng kula lan para siswa sedaya nggih. Nggih, monggo kita mlebet wonten ing materi unggah-ungguh. Wonten ingkang mangertos menapa menika unggah-ungguh? Dereng, Bu. Nggih. Samangke Ibu badhe ngandharaken babagan pangertosan unggah-ungguh, jenis unggah-ungguh, ugi fungsinipun unggah-ungguh menika. Menapa ingkang dipun wastani unggah-ungguh? Semoga Mbak Fanel saged dipun waos. Unggah-ungguh basa inggih menika tata caranipun guneman tumrap tiyang ingkang dipun ajak guneman. Inggih leres matur nuwun Mbak Fanel. Inggih dados unggah-ungguh basa menika salah satunggaling tata cara nalika kita badhe guneman. Dados nalika guneman kaliyan tiyang sanes menika kedah ngginakaken ingkang dipun sebat unggah-ungguh. Nggih, unggah-ungguh menika ragamipun wonten sekawan. Inggih menika wonten ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu, lan krama alus. Nah, menapa ingkang dipun wastani kaliyan ngoko lugu menika nalika guneman basa ingkang dipun ginakaken tembung-tembungipun ngoko sedaya. Dados boten wonten tembung krama utawi krama inggilipun. Salajengipun bilih ngoko alus inggih menika basa ngoko ingkang tembung-tembungipun menika kacampuran basa krama inggil. Dados akar-akaripun ugi tembung dasaripun menika ngoko, namung wonten katambahan tembung krama inggilipun.
inggih dene krama lugu menika basa krama ingkang tembung-tembungipun sedaya krama dados boten kacampuran krama inggil krama ingkang kados padatanipun. Salajengipun inggih menika krama alus menika tembung krama ingkang paling inggil. Basanipun menika sedaya tembung-tembungipun ginakaken krama inggil. Inggih salajengipun kita mlebet wonten ing fungsi. Fungsi saking unggah-ungguh ingkang wonten sekawan ragam menika ingkang angka setunggal inggih menika fungsinipun ngoko lugu. Menika kangge guneman tiyang ingkang sampun raket kayata tiyang ingkang sepantaran menika Mbak Lisa kalian Mbak Dia sampun raket lan sepantaran saged migunakaken tembung ngoko lugu. Salajengipun wonten ngoko alus menika kangge guneman tiyang ingkang raket nanging taksih ngajeni kayata adi marang kakang utawi mbayunipun lan kanca ingkang sampun lami boten panggih namung menika taksih ragat saderengipun namung amargi lami boten panggih mbok bilih kados menawi basa boten basa menika katon boten ngajeni menika. Contohipun Mbak Alifa menika gadah Mbak Yu utawi kakak kaliyan Mbak Yu utawi kakangipun menika saged ngginakaken basa ngoko alus. Ya salajengipun wonten krama lugu. Krama lugu menika kangge guneman marang tiyang ingkang dipun ajeni. Menika kayata kanca ingkang sepantaran nanging dereng raket. Tuladhanipun para siswa nalika nembe sepisanan tepang menika dereng raket nembe tepang saged migunakaken tembung krama lugu. Ingkang salajengipun ingkang langkung inggil inggih menika fungsi krama alus. Menika kangge guneman marang tiyang sepuh. Dados anak menika menawi badhe guneman kaliyan tiyang sepuhipun migunakaken tembung krama alus. Andhahan marang pimpinanipun menika ugi krama alus ugi putu marang simbahipun. Saking materi dinten menika wonten catetan semoga para siswa saged dipun catet nggih menawi badhe unggah-ungguh menika kedah dipun gatosaken jejeripun subjek dados sinten ingkang dipun ajak gineman menika kedah dipun gatosaken amargi menika ingkang nempaaken kita badhe ginakaken ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu utawi krama alus. Saderengipun kita mlebet wonten ing latihan, mbok bilih wonten pitakenan saking para siswa. Boten wonten Bu. Inggih menawi dereng wonten ingkang badhe nuwun pirsa, sapunika Ibu ingkang nuwun pirsa. Menawi guneman adi marang Mbak Yu utawi kakangipun menika migunakaken basa menapa? Sinten ingkang saged? Bu. Nggih, semoga Mbak Faiza Migunakake basa ngoko alus. Nggih, leres. Dados adi marang Mbak Yunipun menika saged migunakaken ngoko alus. Menapa kok ngoko alus? Amargi menika sampun ragat amargi kakak kaliyan adikipun namung menika taksih ngajeni. Amargi umuripun inggih benten langkung ageng ingkang dados kakang utawi mbayunipun. Inggih salajengipun menawi wonten kanca sepantaran ingkang dereng raket menika migunakaken basa menapa? Sinten ingkang saged? Kula Bu. Inggih Mbak Dia semoga Migunakaken basa krama lugu. inggih leres amargi menika kanca nanging nembe tepang taksih sepantaran menika saged migunakaken basa krama lugu. Salajengipun kita mlebet wonten ing latihan inggih menika damel kelompok kanthi pasang-pasangan.
menika kita badhe migunakan model pasinaonan tuker pasangan. Menika sami berpasangan kalian nggih. Ngajeng kalian inginipun kemawon. Mangke menika sampun pas nggih. Lajeng menika wonten soal nggih. Topikipun saben 3 kelompok menika benten-benten saged dipun kerjakan kirang langkung 10 menit cekap. Nggih. Kula paringi wekdal 10 menit mangke saged kula jelasaken malih kados pundi. Soalnya tulisannya kena dibaca. Iya. Apa celaka? Kami berarti Kados pundi sampun? Oh, tasih pirundakan Bu. Nggih, wonten ingkang bingung. Dereng. Nggih, dipun lajengaken nggih. Nggih Bu. Niki sampun dumugi pundi? Ndamel pacelator Bu. Wonten ingkang bingung boten? Boten. Nggih, dipun lajengaken. Nggih Bu. Harus. Iki sampun. Ajak nama pacelator Bu. Nggih, wonten boten? Boten Bu. Nggih, saya nggih dipun lajengaken. Jenenge Rosi nggih sampun. Wekdalipun sampun 10 menit nggih. Samenika sampun? Sampun Bu. Nggih, alhamdulillah. Samenika kita badhe tunggal pasangan saking topik setunggal. Salah setunggalipun mangke tuker wonten topik kalih nggih. Ingkang topik kalih tuker wonten topik 3. Menika mangke muter kaping kalih nggih supados sedaya saged mangertos topik sanesipun. Semoga. Roni kenalan kalian konco ingkang. Nah, itu cakap pacelatone. Ibu paringi wekdal gangsal menit nggih. Nggih Bu. Ibu kali sampun tuker malih nggih. Ibu. Ya ibu paringi wekdal gangsal menit ugi. Oh Ibu ya dulu iki ya. Kamu lupa ambil kiri nomor. Jadi ibu ngomong ke anak kali ya. Kenapa lupa itu lucu? Dalipun sampun gangsal menit, semoga sami wangsul wonten ing kelompokipun piyambak-piyambak. Salajengipun dipun diskusiaken nggih asil ingkang dipun pendak saking wau sampun tuker pasangan. Semoga Ibu nih anak ibu
istri, topik 1 ibu, anak, topik 2 ibu, Mbak. Nggih, sampun nggih diskusinipun. Sampun. Menawi sampun, sumangga saben kelompok setunggal pasangipun saged majeng presentasi nggih. Presentasi babagan asalipun ingkang sampun dipun garap menika. Sumangga. Dipun miwiti saking kelompok setunggal nggih. Nggih, Bu. Sumangga saged majeng. Rina dipun dawuhi Ibu tumbas gendhis Jawi. Slajahaken basa menapa mawon ingkang dipun ginakaken. Ibu, Nduk, kekokno gula Jawa ning bakpar. Rina, nggih Bu, tumbasake pinten Bu? Ibu, setengah kilo Nduk. Basa ingkang digunakaken inggih menika ngompo lugu lan krama lugu. Ngompo lugu amargi ibu maring anak, krama lugu amargi anak maring ibu. Nggih, cekap semanten presentasi saking kelompok setunggal. Ya, semoga dipun paring waktu. Selajengipun kelompok kalih. Nggih, Bu. Di kelompok kalih saking ilustrasi ing ngandhap menika sumangga damel dialog ingkang migunakaken unggah-ungguh basa Jawa ingkang cerek. Ilustrasinipun Roni kenalan kalian kanca enggal. Kulonipun Roni nyuwun pangapunten pisampeyan namanipun sinten? Kula Roni murid enggal pindahan saking SMA Negeri 1 Semarang. Nama kula Salma. Kula saking kelas 11 IPA setunggal. Sebelum ditepangan nggih Salma. Nggih Roni. Lajeng kagem basa ingkang dipun ginakaken wonten pacelaken menika ngangge krama lugu. Amargi Roni lan Salma menika sepantaran, ugi dereng raket lan dereng tepang. Sampun. Nggih, mboten nuwun. Terus semoga kita paring. Ingkang bermasa monggo Bapak Ibu saged majeng. Ibu Nggih, saking kelompok 3 menika angsal soal saking ilustrasi ing ngandhap menika sumangga ndamel dialog ingkang digunakaken. saged pinepangan rumiyin menika sinten kemawon? Nggih, tepangaken nama kula Rifah. Pangaken nama kula Lisa. Nggih. Saking ilustrasi ing ngandhap menika sumangga ndamel dialog ingkang migunakaken unggah-ungguh basa Jawa ingkang trep. Ilustrasinipun rayinipun Reni badhe nyambut buku Mbak Yunipun. Tuladanipun kula dados Rani, Natisa dados Mbak Rani. Nggih, ingkang dipun ginakaken wonten ing dialog kala wau, Rani migunakaken mapa alus dhateng Mbak Yunipun. Amargi sampun raket nanging ngajeni. Lajeng Mbak Rani dhateng Rani menika ginakaken mapa lugu. Nggih, ngaten. Nggih, matur nuwun. Semoga saged dadi pakarep. Nggih, menika sedaya sampun majeng nggih. Sampun langkung paham nggih babagan unggah-ungguh basa Jawi. Nggih, sampun. Nggih, wonten ing punika Ibu badhe refleksi kagem ingkang sampun majeng kala wau. Kita wiwiti saking topik setunggal kala wau Mbak Vanessa kalian Mbak Ida menika wonten kalpatan sekedhik wonten ing tumbasake. Menika kedahipun tumbasaken amargi tembungipun menika krama nggih, krama inggil menika saged tumbasaken.
kirang ing mawon. Lajeng topik kalih ingkang kalih Mbak Ida kalian Mbak Faiza nggih leres? Nggih. Oh Mbak Dia nggih. Ngapunten. Menika Mbak Dia kalian Mbak Faiza. Mbak Faiza kala wau nyebataken nama menika tak selepat nggih kala wau namanipun menika dados kados bahasa Indonesia nggih kedaipun nama ngagem O nggih ingkang topik 3 menika sampun leres nggih sampun sae Mbak bisa kalian Mbak Alifa. Ini wonten nama alus menika kangge guneman adik marang Mbak Yunipun menika sampun rapat nanging tak sengajengi wonten krama lugu dhateng tiyang ingkang sepantaran namung nembe tepang. Lajeng wonten krama alus menika krama ingkang paling inggil dipun ginakaken dhateng anak marang tiyang sepuhipun. Nggih sampun sami mangertos. Nggih, kala wau wonten ingkang kedah dipun gatosaken nalika unggah-ungguh basa Jawi. Menapa tasih wonten ingkang imut? Jejer Bu. Nggih, para sedaya nggih, dados kita kedah gatosaken jejer supados saged nentokaken badhe guneman mawi basa ragam menapa. Nggih, mbok pilih pasinaonan dinten menika cekap nggih, saged kita pungkasi sumangga dhateng Mbak Dia saged pimpin ndedonga. Nggih saderengipun pasinaon dinten menika dipun pungkasi ndedonga rumiyin, ndedonga pamitan. Ndedonga paripurna. Nggih, cekap semangat pasinaonan saking Ibu. Menawi wonten perintah panjenengan Ibu nyuwun pangapunten apabila ada baiknya itu datang dari Allah, buruknya datang dari Ibu. Mohon maaf dan terima kasih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.